sedina ning pasewakan busana sutra maneka warna Wilahe ngawi kena mastu purnama sidhem. Awi kena mastu silat mrimpang jagat karana siran tondo kawisisaning bisana. Sono sinawung lamula wis masih tantun lampahing budha jinantur tutur. Katila tula-tulat milapting paradya winasita upama pramniskara karana gyutum yang jaman purwa. Pinardi tameng lalata mangketa kapasaran ing gebita tanpa nenggeng pralambang matumpa-tumpa marma panggung sang Murwengkata sebebyar dumadining wayang purwa. Nyuwun agung mugi ngayomana marang Praja Ngamarta sak isinipun. Nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ing Dwarawati rayi paduka ing Ngamarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu. Koko Prabu jimat semban kula, Koko Prabu pengayoman kula ing Dwarawati, Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ya jagat pangestu karo wayah Bathara jagat. Nun inggih, Yayi. Sakalangkung bombong raos ing manahipun ing Raka Indrawati. Sareng kula tampi timbalanipun kadang kula Yayi Prabu ing Ngamarta. Asong pambagenipun Yayi Prabu sampun kula tampi akarya bombong raos ing manahipun ing Raka Indrawati. Kosok wangsulipun kepareng kula ngaturaken pudi astawanipun ing Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngamarta Yayi Aji Darma Kusuma. Kula pundi Cundaka Panglingga Murda. Amawahana kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecak nuanggen jengandika lenggah. Koko Prabu ing Ndrawati kawula non nggih Yayi. Kula kinten mboten kirang prayogi bisawanipun ing Raka Indrawati dinten sakmangke menika wonten Praja ing Ngamarta. Yayi Prabu Darma Aji. Wah. Kresna kakangku. Aku ngaturake basaku katura ngersaning Kresna kakangku. Dimas katangipun kakang Werkudara ngaturake bekti karepun kakang tak tampa ora liwat pangestunipun kakang Tampanana Bratasena. Yo tak gegem dadiake jimat ora liwat prayoga nunggun mulenggah ning datul ya Praja Ngamarta. Werkudara kaya wis ora kepenak praptanipun kakang ana ing Praja Ngamarta dina samengko iki Yayi. Yayi Panenggak. Nadyan ingkang rayipun Arjuna kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Kadangipun kakang Yayi Arjuna ndak tampa siadi ngabekti arepun kakang ora liwat pangestunipun kakang Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripih dayanana ing kasantosan mboten langkung kasekecak nuanggen jengandika lenggah. Koko Prabu ing Ndrawati. Iya Yayi kaya ora kurang prayoga praptanipun kakang ning Praja Dwaraka. Nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Koko Prabu ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya kembar tak tampa. Ora liwat pangestunipun kakang Tampanana Yayi nek kula sedewa. Iya kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Kula pun dinggo jimat paripih mawakana kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecak manggen jengandika lenggah. Koko Prabu Ndrawati. Yayi kembar iya. Kaya wis ora kepenak praptanipun kakang dina samengko iki Yayi nek kula sedewa. Koko Prabu saestu adamel kaget sotaning manahipun ingkang rayi Ngamarta krana rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan. Duh Koko Prabu jimat semban kula upamiya walit utusan gandhek sakembaran atur nawala
agengipun utusan Nayaka ing Dwarawati bilih riki lenggan manika paduka badhe kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Saestu kula nedya ngrakit Rata Kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Kaka Prabu saha nyawisaken Hermawar kinarya miji ampian paduka Kanjeng Kaka Prabu ing Dwarawati. Tandha bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda Kaka Prabu jagat wasisaning Bathara wayah tur jagat yayi. Nadyan nembe kawiyosing pangandikan kemawon persasat sampun tumplak punjen sinundul puyuh. Manahipun ing Ngraka Indrawati. Dene semanten tandha setresnanipun kadang-kadang kula para Pandhawa tumrap ing Ngraka Indrawaka namung semantena. Tata pacaraning kaprajan ing mekaten menika kala wau estunipun boten saktrepipun menawi kapisungsungaken dhateng Ngraka Indrawati. Krana menapa Yayi? Pendak-pendak kula sowan dhateng negari Ngamarta, pangraos kula tanpa beda kula menika wangsul dhateng Praja Indrawati. Malah mangsa kala benjang menawi kadang-kadang kula para Pandhawa wonten wekdal ingkang mirunggan nedya tetinju dhateng Praja Indrawati. Kaicalna jiga lawan pekewu Durgama sangga runggi. Ndrawati karengku kados dene Ngamarta, Yai Prabu Darma Kusuma. Sanget ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Kaka Prabu. Dene mekaten wiyosing pangandika paduka wonten ingkang saklajengipun gandeng sak mangke sampun kepareng tedhak wonten Praja Ngamarta. Duka Kaka Prabu mugi kepareng hamba barana dhateng rayi Ngamarta. Wonten wigatos menapa dene paduka kepareng rawuh wonten Praja Ngamarta. Upami tanpa pambengan mugi hamba barana dhateng ingkang rayi kula nedya ngangrungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tama paduka Kanjeng Kaka Prabu Ndrawati. Kaka Prabu sesemban kula Kaka Prabu Ndaraka jagat wesaning Bathara. Yai malih-malih menapa sawanipun ing Ngraka Ndrawati dinten sakmangke menika wonten ing Praja Ngamarta ingkang sepisan netepi dhateng kewajiban bilih nyatanipun kula menika dados suwing para kadang Pandhawa. Ing Ngraka menika sampun kajibah minangka dados pujangganing para Pandhawa mila menawi wonten abang biruning lalampanipun para Pandhawa kula ingkang tanggel jawab kasinggihan mekaten Kanjeng Kaka Prabu. Handadosaken kagiat araosing manahipun ingkang Ngraka Indrawati duwi sawetawis wonten ing paningaling batos gumana wewayanganipun kadang-kadang kula para Pandhawa miwah negari Ngamarta kadi kasaputing pedhut peteng ingkang boten saged dipun miyak dening menapa kemawon wekasan daya-daya ingkang Ngraka tumuli sowan dhateng negara Ngamarta ingkang wigatos namung badhe nanjihaken dhateng paduka Yai Prabu Ngamarta wonten lampahan menapa negari Ngamarta dene sasmita ingkang kula tampi mekaten kasunyatanipun Yai Darma Kusuma mugi kepareng hamba barana dhateng Ngraka Indrawati. Ingkang tetela kula nedya midhangetaken sabdanipun paduka Yai Prabu Ngamarta Yai Darma Kusuma. Long-long rambyang linggang driya Rewang Candra katawengan ing jas katuritan limut kabiyataning ujit ram remengdri ya ma nawum kagunging wang wisih
desa Duh Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu kang paningal sewu nyatanipun direngke mawon Puntadewa munjuk atur ngersa maduka Kanjeng Koko Prabu babakan lampan negari Ngamarta teka maduka Kanjeng Koko Prabu sampun wuninga dhateng Glagat lan wae-wae ning negari Ngamarta Koko Prabu Yayi sarawungipun ingkang Raka ing Ndarawati lan kadang-kadang kula para Pandhawa menika boten namung setunggal kalping kalih dinten nanging sampun mataun-taun kula menika mangertosi dhateng lagak lagu lagyanipun kadang-kadang kula para Pandhawa ugi negari Ngamarta kula menika sampun apal kawontenanipun mila menawi negari Ngamarta menika wonten ewa-ewan sekedhik kemawon pangraos kula daya-daya kula munjuk atur rasa paduka Yayi Prabu Darma Kusuma wonten menapa lan wonten lampan menapa ing dumados wonten negari Ngamarta Koko Prabu sesemban kula Koko Prabu pengayoman kula estu menapa ing dados dawuh paduka panci kepara saestu bilih dinten sakmangke nembe wonten lampan ingkang dumados wonten negari Ngamarta Koko Prabu Kresna kakangku Werkudara piye ora jeneng aku medhot pangendikaning barep kakangku babar pisan ora ya mung mbok menawa mbarep kakangku tidha-tidha ngene bakal munjuk atur ngersaning Kresna kakangku. Mula aku ingin dadi suli ing barep kakangku ngene bakal matur marang Kresna kakangku. Werkudara gage matura. Siadi arep matur apa lan Ngamarta iki eneng apa? Watara wis ana sak candra kelungguhan iki. Negara Ngamarta kaya nampa welak ing Jawata. Negara Ngamarta kaya nampa pagebluk. Akeh para kawula ingkang esuk lara sore ketiwasan, sore lara esuk nandhang kapralaya. Monggo wis ora kurang-kurang barep kakangku nggone utusan karo Werkudara apa dene Janaka. Ngupaya para pandhita winasis, ngupaya Brahmana wiku sewa sugata supaya nambak rengkaning praja parandening katindakake gagar-wigar tenantu karya. Mula kodheng sutaning galih barep kakangku. Ewa dene arep matur karo Kresna kakangku. Barep kakangku ora kuwawa jroning galih. Merga wedi yen to dinukanan dening Kresna kakangku. Mula dina iki aku ingkang munjuk atur ngersaning Kresna kakangku. Jagat wasisaning Bathara Wayahtura jagat. Lah kok dadi tekan semono Werkudara? Mongko nyatane mangrasaning pun Kakang kelawan para Pandhawa kuwi persasat kaya dene sedulurku tunggal Yayah Rina. Bot repoting Pandhawaku ya bot repoting Nata Ndarawati. Pepetenging Pandhawaku ya dadi pepetenging Nata Ndarawati. Lah kok dadi Yayi Prabu ora kersa munjuk atur sarta ora paring pangandikan kalan pun Kakang ing Dwaraka. Wah, kaya kowe ora apal karo lambe atine mbarep. Mbarep kuwi dadi Nalindra. Ana negara Ngamarta yen ana perkara sing dumadi ning negara Ngamarta. Mesti bisa dirampungi dhewe aja gampang sumendhe marang panguwasaning wong liya. Gandeng iki pambudidayaning Pandhawa wis gagar-wigar tenantu karya. Mula ora ana ingkang ditoleh-toleh meneh kejaba mung Kresna kakangku. Nadyan rada randhat Werkudara nggone matur. Aku minangka dadi wakil ing barep kakangku nyuwun pangapura ingkang gedhe kelawan Kresna kakangku. Wis Gandeng Kresna wis rawuh ana negara Ngamarta. Tak jaluk kanthi banget pambudidayamu minangka dadi pengayomaning para Pandhawa. Kawula lan negara Ngamarta iki gawenen padhang supaya kawula pulih urip tentrem ayom ana ing negara Ngamarta ora nandhang pasiksan merga ketaman pegebluk kaya sing dialami dina iki Kresna kakangku. Ora kudara ngono. Ya, Dimas. Nadan dikaya ngapa pun Kakang kudu tansah budidaya mrih becik ing kadang-kadangku para Pandhawa. Embane kaya dene Pandhawa kuwi kreta lan jarane pun Kakang minangka kusire yen to kreta lan jaran kuwi nandhang rusak mongko jarane ora gelem narik kreta tegese kuwi dadi pakaryaning si kusir supaya budidaya
kreta lan jaran mau bisa lumaku kaya saben dinane. Yo, kaya ngono kuwi sing tak karepake. Mula gandeng saiki kreta lan jarane lagi rusak. Kusire kudu tanggung jawab dandan-dandan. Budidaya supaya kreta lan jaran mau bisa mlaku. Ewadene kuwi ora sagu. Ewadene kuwi ora bisa dandani kreta lan jarane. Wiwit dina iki aja ngaku dadi pengayomaning Pandhawa. Wiwit dina iki aja ngaku dadi pujangganing Pandhawa. Werkudara, nggih. Pun ngakang iki titah lumrah, ndak penangake budidaya. Marangake saiki mantengno pangestimu. Yayaji, kula wonten pangendika ing adhawuh Kaka Prabu. Lalaman ingkang tumanduk dhateng negari Ngamarta menika awis-awis kelampah. Amargi tumrap ingkang raka ing Ndarawati, tumrap ingkang raka ing Ndarawati, bebenduning dewa pagebluk ingkang tumanduk wonten ing jagat menika samboten-botenipun menika pacoban tumraping para titah ingkang supe dhateng dewanipun, ingkang supe dhateng panembahipun. Monggo dipun dandosi sampun boten saged. Tumuli dewa matedhakaken pagebluk menika kinaya pacoban tumrap titahipun ingkang boten nate manembah. Tuwin tansah tumindak angkara Budi Candala. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Kamangka kadang-kadang kula para Pandhawa menika mujudaken satra ingkang ateteken ati suci, pepayung budi rahayu. Mboten nate tumindak ingkang nalisir saking angger-anggering kautaman. Mboten nate tumindak ingkang nalisir saking utawi badal saking parentah ingkang Mahanasa. Mila dinten sakmangke malah tuwuh tandha pitaken salebeting manahipun ing Raka ing Ndarawati. Tuwuh tandha pitaken kados pundi Kaka Prabu? Nuwun sewu. Menawi dipun keparengake Nyai Prabu Kedah Waloka dhateng Raka ing Ndarawati. Badhe paring dawuh menapa tartemtu kula mboten badhe selak. Werkudara, nggih. Seksenana ya Dimas. Yen nganti pandanguning pun Kakang iki mengko aturing pun Kakang ing nyuwun pirsa kawan Yayi Darmaji. Mongko nyatane Yayi Prabu Darmaji ora kersa paring pangandikan, tegese Yayi Prabu Darmaji ingkang ora kersa negara iki supaya bali pulih becik meneh. Yo, aku dadi seksi. Yayi Prabu, wonten timbalan. Kula aturi ngemot-emot tuwin kula aturi mangsuli dhateng laman ing sampun kelampah. Saderengipun negari Ngamarta menika ketaman pagebluk. Saderengipun negari Ngamarta menika nampi welaking Jawata menapa wonten laman ingkang elok-elok ingkang dumadi wonten negari Ngamarta. Inggih, Werkudara. Nggih. Piye Dimas pandanganing Kaka Prabu kaya mengkono? Ora susah dadak walang ati. Aja tidha-tidha nang aturke. Aturna marang Kresna kakangku. Malah babar pisan lakon ing sandhang dening para Pandhawa supaya Kresna kakangku bisa ngentheng-enthengi lelakoning para Pandhawa. Kaka Prabu mugi andadosna ing kawuningan. Saderengipun negari Ngamarta menika ketaman pagebluk, ketaman welaking Jawata. Wonten laman ingkang edap-edapi ing dumados wonten negari Ngamarta mboten sanes kejawi namung pusaka negari Ngamarta inggih menika pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada murca saking negari Ngamarta. Mongko mboten dipun mangertosi wonten pundi papan lenggahipun pustaka Jamus kelima sada menika Kaka Prabu Ndarawati. Ratune Ratu Tama Pati-pati lino Pranayaka Tyasraharja Panegare becik-becik Parandene tan dadi kalyasing kala bendu ala bangkit mangkenan dotra rupita kang leribeti jagat wasaning Bathara Wayabara jagat Werkudara. Nggih.
Ya kaya ngene iki lho, bab sing aku ora patiya cocok, aku ora patiya gathuk pun Kakang ora patiya mathuk. Ora mathuk, ora gathuk, nggo napa para gage kowe paringa dawuh karo Werkudara. Ana lakon murcaning pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada, lah kok Yai Prabu sak kadang-kadian siji wae ora ana ingkang matur kelawan pun Kakang. Monggo mestine Werkudara ngerti yen to pustaka Jamus Lima Sada kuwi dudu pusaka baen-baen. Kejaba kuwi panguripaning para Pandhawa kuwi uga panutaning para kawula sak negara Ngamarta. Mula yen to pustaka Jamus Lima Sada kuwi ilang saka negara Ngamarta, mestine wae ana bab ingkang dumadi ing tumanduk marang para kawula, ya ingkang sinebut ingkang mbok kandhakake wujuding pageblek ingkang tumama ana ing kawula negara Ngamarta. Mula sesuk meneh yen ana apa-apa matura kelawan pun Kakang, ana apa-apa sithik wae matura kelawan pun Kakang. Yen nganti kaya ngene iki kepiye? Suwe nggone pustaka Jamus Lima Sada oncat saka negara Ngamarta, siji para Pandhawa ora ana ingkang matur kelawan pun Kakang, sing dadi korban para kawula. Kawula ingkang ora ngerti kenthang ki mulih lakon pojok plereting kahanan kudu nandhang ketaman pegeblok akeh sing lara nganti tekaning pati. Ora coba aku tak takon karo kowe yen ngono kuwi sing luput sapa? Aku tak takon karo kowe. Ora sah kakean gunung tanpa gunung. Kowe nang kene ora dikon pidato. Kowe nang kene dikon goleki menyang endi dununging pustaka Jamus Kelima Sada. Kresna kakangku sagu dadi pengayoman, Kresna kakangku sagu dadi suwing para kadang Pandhawa. Bareng-bareng kakangku matur yen to pustaka Jamus Kelima Sada kok malah semune kowe ndukani karo para Pandhawa. Kowe srengen karo para Pandhawa, Kresna kakangku, yen mung ditinggal wong nesu ora bakal ana rampunge. Rawing Kresna kakangku dadi padhang tumraping para Pandhawa, mula piye carane supaya pustaka Jamus Lima Sada ketemu, rasa kukian gunung sing tanpa gunung. Ya, Werkudara. Nggih. Yai Aji, kula wonten maring dawuh Koko Prabu. Samangke ganing pustaka Jamus Lima Sada menika ical, kula saged mestani bilih pageblek ing tumanduk wonten negari Ngamarta menika inggih krana dayanipun pusaka ingkang sampun oncat saking negari Ngamarta. Mila dinten sakmangke monggo sesarengan dipun upaya wonten pundi dununging pustaka Jamus Lima Sada. Lajeng anggenipun ngupadi kados pundi Koko Prabu kula sampun nyebar para prajurit telik sandi. Bebasan sampun kula sebar kiblat papat kekalangan mideri jagat parandiri mboten wonten tandha-tandha lenggahing pustaka Jamus Lima Sada. Yayi, kula nuwun sewu. Ingkang kagungan pustaka Jamus Lima Sada menika Pandhawa. Ing mestinipun ngupaya menika inggih Pandhawa. Mboten kok utusan dhateng sangyaning prajurit, sangyaning Nayaka lan Punggawa menika lepat. Ingkang kedah ngupaya menika inggih para Pandhawa. Mila dinten sakmangke monggo kula kanthi supados manekung dhateng ngersaning Hyang Mahanasa kanthi alampah semedi. Pandhawa wonten ing madyaning Datraya menika kula kanthi alampah semedi mboten ketang namung telung kedheping paningal. Manteng pangestinipun nyuwun dhateng panguwasaning Dat Kamurwing Dat supados narbuka pepadang wonten pundi durungipun pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Menawi tetila mekaten kula namung ndederek kersa maduka Kanjeng Koko Prabu Werkudara. Nggih. Ngestokna dawuhing Koko Prabu Ndarawati. Werkudara. Nggih. Ora ketang sedhela megeng napas nyebut asmaning Hyang Mahanasa ingkang mawantu-wantu sarta matumpa-tumpa supaya Hyang Maha Agung paring pituduh marang para Pandhawa. Ya ngestoke dawuh Arjuna kula wonten paring dawuh. Ora ketang sedhela tingkemna netramu megengna napasmu nyebut marang panguwasaning Dat Kamurwing Dat nyuwun pituduh menyang endi dunung pustaka Jamus Lima Sada. Monggo Koko Prabu kula dherekaken. Semono uga kembar inggih Koko Prabu ngestaken dawuh, inggih Koko Prabu ngestaken dawuh. Semanten ugi Yayi Swawi kula dherekaken mboten ketang namung sakedheping paningal nyuwun dhateng panguwasaning Dat Kamurwing Dat. Kula pitados menawi Pandhawa gangsal menika sesarengan kula dherekaken nyuwun dhateng panguwasaning Gusti tartemtu Gusti paring pepadang tumraping para Pandhawa. Monggo Koko Prabu kula dherekaken. Monggo Yayi.
sigra besem dupa sanata ngamarta bal kukus sundul ngawiyat angebaki jroning kedhaton negari Ngamarta. Sangya para Pandhawa nata Ngamarta, Raden Werkudara, Raden Arjuna miwah nata ing Ndarawati. Sami sesarengan sedakep salutut juga nutupi baban hawa sanga. Ngeningaken cipta tanan ing pinandeng amung kejawi panguwasaning dat kamurweng dat. Nggenipun nyuwun ngersaning Gusti supados narbuka wonten pundi dunungipun pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Dadak sakuling mangke dereng pantara dangu anggenipun sami angeningken cipta katingal nata Ndarawati wis jugar nggenya alampah semedi sigran jugaraken sangya para Pandhawa kagiat nata ing Amarta Prabu Darma Kusuma. Sinayeng manggelung mintonaken dewe kramanira kanggo mitiraning asta kanggo mitiraning asta aneng asta Koko Prabu kagiat raos sing manah kula dereng ngantos paripurna anggen kula manekung semedi jumbuh kalian dawuhipun Paduka Kanjeng Koko Prabu teka paduka njugaraken dhateng ing rayi Werkudara. Nggih. Arjuna kula wonten paring dawuh Yayaji kula wonten timbalan menapa ing sampun kula aturaken menika nyata dipun tampi dening panguwasaning dat kamurweng dat ketitik. Nadyan Yayaji tuwin kadang kula panenggak menapa dene kadang kula panengah dereng nampi sasmitaning dewa. Nembe telung kedheping paningalke mawon kula sampun nampi sasmita bilih. Dewa sampun miterang wonten pundi dunungipun pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Kresna kakangku, Werkudara piye? Aja guyon. Nggone nglakoni semedi lagi sedhela apa Kresna kakangku wis entuk sasmitaning dewa. Werkudara wong yen manekung nggone semedi mongko lahir batin ora perlu dina-dina. Yen perlu amung sakedheping netra wae wis entuk wenganing dewa. Yen pancen kowe entuk wenganing dewa, gage kowe paringa pangandikan pustaka Jamus Lima Sada menyang endi? Yen pancen papane cetha aku ing bakal metuk kundure pustaka Jamus Lima Sada. Werkudara, apa? Ngerti yo? Kowe tak kandhani apa ing dingendikake dening Yai Prabu Darmaji ento pustaka Jamus Lima Sada uncat saka negara Ngamarta kuwi keliru. Kelirune nggo endi? Kelirune merga pustaka Jamus Lima Sada kuwi ora kok ilang nanging pancen ana ingkang nyolong. Wah. Ana sing nyolong. Iya, ana sing nyolong. Paringa dawuh. Yen pancen pustaka Jamus Lima Sada eneng sing nyolong sapa? Yen ratu ngendi? Yen brahmana ngendi pertapane? Bakal tak jaluk yen ditiku kuwi mesti bakal tak gawe sungsang bawana balik negaraning ratu mau. Werkudara, piye? Aku tak takon karo kowe, upama kowe kuwi bisa nyekel malinge sing nyolong pustaka Jamus Lima Sada, maling mau tok kapake? Gumantung tegese diajuk keneng perdata adil Ngamarta apa manut hukume Werkudara. Yen manut hukume Werkudara, maling mau tak pateni. Dasarmu apa kowe mateni maling mau?
Dheweke nyolong pustaka Jamus kelima sada. Monggo dadi jalaran patine kawula sing ketaman pegebluk. Tegese maling mau wis njalari akeh pepati nang negara Ngamarta. Monggo hukume Werkudara ming siji, sapa sing utang getih nyaur getih, utang loro nyaur loro, utang pati kudu nyaur pati. Ora nyawang kuwi sapa? Mesti yen kecekel tak pateni. Kuwi tenan? Yo tenan. Lahir batin, lahir batin. Ora bakal aku wang-wang, ora bakal aku pilih kasih. Yen upama sing nyolong kuwi Nayaka Ngamarta, tak pateni. Yen upama sing nyolong kuwi kawula Ngamarta, mesti tak hukum mati. Saiki yen upama sing nyolong kuwi kulawargamu dhewe. Wong Ngamarta ngenggoni tembung sama beda dono dendo. Ora ngomongake kowe kulawarga sanak kadang. Nadyan kuwi anakku dhewe upamane yen pancen tumindak ala mesti bakal tak hukum mati. Upama kudu dihukum mati, kudu tak hukum mati. Werkudara, hawa. Pengendikaning Syadi kuwi ora mung tak rungokke lho Yayi, ning dimirengke saking para kawula, saking para nayu kang padha gantung siba ning negara Ngamarta. Upama Syadi ngoncati apa kang dadi ucapmu dosa lho. Ora mung perkara dosa ning tetel kasatriyanku. Saiki ngene. Maling sing nyolong pustaka Jamus Lima Sada mau tak pasrahke hukume hukum Werkudara. Wah, yo tak tampa. Tegese maling mau kudu tak pateni mergo wis dadi jalaran pagebluk sing tumandu ning Praja Ngamarta. Sapa kandha bakal tak goleki yen perlu aku dhewe sing bakal mateni. Lahir batin, yo lahir batin. Supaya mantep pun Kakang Syadi sumpao. Sumpao. Sekseni kiblat papat segara gunung isine rina wengi. Sumpahe Werkudara tak seksekake marang jagat raya, mesti wong mau tak pateni sing nyolong pustaka Jamus Lima Sada. Werkudara, hawa. Rungokno. Sing nyolong pustaka Jamus Lima Sada mau sabdaning dewa, tak tampa dudu wong kana-kana, nanging isih putramu dhewe, ya kuwi Abimanyu ing Tanjung Anom.